sing sijine ya rada bagus ning akeh sing ngelor. Nggih. Aku ya apa anane lho. Napa Pak Tris? Apa anane dadi sing tak omongke iki ya sak anane wae. Apa wi? Tapi ngene iki aku meling karo sampean. Pripun? Aku engko lek mulih tukono jamu kunir asem. Oh ngaten. Heeh. Lha ten apa Pak Tris? Nggih jamoni tukang ngebas. Didamel napa Pak Tris? Lah, kowe iki kok ndak ngerti to, Nduk. Oh, mboten ngertos Pak Tris. Tukang ngebas iki dina iki pokoke wis ngene. Oh, Ngene lagi ngene-ngene nya. Oh, ngene. Sak lagu dulu. Diyane iki dibatutke. Nggih. Seneng guyon. Dek Aini. Bravo audio profesional matur thank you. Mas Sis Mendah boyo. Yuk. Ya. Ya kuning-kuning iki tak persani kok koyo apa? Kayak apa Pak Teres? Koyo ngono.
Kayak ngono. Ngono apa Pak Tris? Mbok teko Dela lho. Iya. Kang Mas Kang. Hae. Iya. Ayo. So. Tak sawang-sawang mari di ulang tahun iki kok saya elek sing beda. Napa Pak Tris sing beda? Bangkeane sing wingi merit iki rada gedhe. Oh ngoten. Rada bel-bel Pak Tris. Iya. Mendah boyo. Sambung wanci dalu niki wau sampun dipun aturke dening para tamu dalasan para lenggah sedaya niki nggih saderengipun nggih dipun aturke atur gunging panuwun menika dumateng para tamu undangan ingkang dalu menika sami rawuh minangkani undanganipun dene panjenenganipun Bapak Sutris. Heeh wonten dalu menika niki saking kates saking pundi kemawon rawuh wonten ing dalu menika. Nggih Pak Tris. Iki sementara niki lagune setunggal rumiyin.